Sewu Kang Mas, Pak De, sedaya mangayu bagi ponakan kula Mas Darto. Nuwun sewu Mbah Jarwo, Mas Darto untuk kagungan aja ya Mbak. Nggih. Mong jalaran pemisahan dipaksa oma-oma wong tuane tresnaku ra iso Sek. Ambekan Pak Dukun. Nggih, ambekan sik. Berarti nek ora ambekan ya, Pak. Carane guru kabeh para kabeh. Lanjut, Pak. Pak De, Kang Mas Bayu kabeh. Aku nek arep sekolah ya isin. Ayo Pak lanjut. Nuwun sewu, mohon izin. Nana. Mong jalaran pepisahan dipaksa oma-oma wong tuane
Kapurusan